titi tundha gagating arang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candala leng-lenging jagat sanyata patu pate ula lanak pangiriting kebodungku sasisih sapi gumarang sasisih sapi gumarang patupate ula lanang kendel lakon konjur sora cekuk kadang kowe anggar metu Semar ki yo krawak-krawak Gong kowe meneng tenimbang tak dondomi lambimu iki ngadep Bendara ora cerewet nang kono antemi mangke to Gus Ndara kula Permadi sampun dangu wonten madyaning wana mboten kundur-kundur saben penjancuk lacuk liber mulsanti anak kula nglipur diri sami lelagon tetembangan sak piturutipun istanipun menapa ta ingkang kapenggalih Den Boyo Pratu Blokasuta dhateng abdi dasat kula menawi wonten menapa-menapa prayogi panjenengan mundhut tulung kula sagah ndepani wonten panugon rawi antas malang-malang putung iki ngopo ya iki mboten perlu sangguri lajeng lajeng ngendika ingkang diterwaca Den reng-reng Ndara ki ora menggalih mungsuh aku nyundap depane wonten palugon ki arep perang karo sapa nganti kok di dhuwit ae ra tandang arep bagus ngono kae gonggo paling-paling tantangan karo Bagong ana montor liwate nek dhewe totoi ora oleh main montor liwat toi swara apa dadi totoan akeh kambil tibae do ditowi to bolong ora kuwi ngono kuwi dadi pemborosan kuwi ora mergo saka main ora mergo saka apa-apa ngono wae bisa dadi totoan
Ya panjen bocah dregil. Ngendika Gus, napa iki murukaken prihatos ndoro nganti pirang-pirang sasi ora kundur-kundur. Mboyo kok mundhut pambiyantu dhateng Kiyaine Semar. Napa kula sapiturutipun? Nek dong kandel ngono kuwi lho, gumunku iki. Semar Bodro Keli. Oh, lali sing jenenge raya iki Keli. Jane munak mar gugu tok ampusi dadi rangku. Ora ana Semar Bodro Keli ngono ora. Kakang Semar. Wih, ndara wonten dawuh napa, Den? Aku bakal waloka karo Kakang Semar. Nanging bab nggonku waloka aja nganti keprungu karo sapa wae. Kejaba ming Kakang Semar lan anak-anakmu. Nek kula ngaten tiyang sepuh saged nyimpen wadus. Aku kayane pancen dasar kagem Pati Bendara ya. Aku ora wani bloko karo sapa-sapa, Pak. Tak simpen sing rapet. Uger ndara bloko kula kinten kapi saged nyimpen. Oh. Mangke rumiyin, Gus. Bagong ana. Nek Bagong ki soalé karo sapa-sapa cok seneng dalembono. Angger bloko ngono ya dialembono. Ora ngrasake jane bloko ki ngrugekke dheke. Dole Bagong, Dun. Kowe iso nyimpen pati ora? Endi? Tegese iki wadine bendaramu ki aja nganti keprucut marang sapa wae. Ya iso saged mangke kula simpene mangke. Wiwit jaman aku tepung karo Sri Kandi saenggo sprene tak lalek-lalekake ora iso lali tak kedip-kedipke ana peningalku sangsa ketok ana pepadone netra Kakang Semar upama to kuwi kanggo judu Sembodra tak kira luwih becik lan luwih apik nanging kepiye carane nggonku bakal nempuh kahanan iki Kakang mulat marang Sang Arjuna wis munya kamanungsan nira dikamantian lono kongas ning panjenengan sampun nate ngendikan kalian ingkang rayi Ndara kula Sri Kandi dereng durung Kakang ampun ming kandhek wonten kandhutaning raga yen perlu kang rayi Ndara kula Sri Kandi dibelakani yen pancen dasar tresna mangke rak matur bloko suta ning yen kang Sri Kandi niku mboten tresna ampun duyak-uyak wong ora ditresnani wong ora tresna niku rusak raga tuwasna panjenengan menika mangke tresna klenggana dhateng Kang Rayi Ndara Sri Kandi ning piyambakipun ora nanggapi ya persis kaya bojone Bagong kae Bagong kurangane apa ditresna tak kandhani nek kae sing ora tresna ki sing wedok lah iya nek jane upama Bagong iki gelem ndono jane dhewe ya nanggapi rek ning Bagong iki cok ora gelem
Sing wedok jak bali ya Gemang, Bagong kon rono ya Gemang. Monggo ente anak wis. Ngomong apa kuwi? Go ngritake ndoro Janaka kuwi kok. Duwae gong-gong ngono kok. Ngomong ke aku to, mbok menapa ya? Mergo aku Ratu Ndara to Gemang kok. Aman ning omah kok. Wah iya. Ampun tiru anak-anak kula nek bocah kocluk do ditiru. Dadi mangkil bubrak kabeh. Ndara kemawon ngatos-atos. Sak menika kula tumanggi keng Rayi Luwih Ndara Sikandi. Dos pundi? Semarika den praitna semurire eka bali titiyani Gandayana Trisanya purnama sasi kilar-kilar semedi tengahing latar milang ana lintang Bima sekti miturut sangka pawarta sing tak tampa sapa wae sing bisa ndandani Taman Maira Kaca kuwi sing diladeni Nun ndandani iya napa sampean ra iso ndandani ra dudu mong-mongane Semar ya perkara kuwi mengko gampang nanging sing perlu nemoni Sri Kandi mengko bakal tak jak ndandani karepen prisa carane nggonku ndandani Taman Maira Kaca ngaten nggih monggo kula dherekaken reng trogong do tata-tata nggih Pak. Omong bengok do cerewet o crihis ngrasani aku ning ora omong sendiri bablas mengko to mengko Bagong nyun ayo mangkat oke goleki Sri Kandi. Wah iki monggo. Kula nggih ajeng madosi Sri Kandi kula. Aku pijeton. Oh nggih. Ngroyo nggih. Engger ngemek-emek prutut. Sing seru mendhuwur asu gawe ra ngene kelek ora dibet pijeti mang gembos dinteni rek kebat makarang
Pang kebet-kebet kaya melu susah yen to bisa muwus pandene sang Pandu putra Aminta Nagri sepalih lir Sekar Tanjung ambet lasa nyayah melu sedih kingkin Kakang Semar Nun iki rak Taman Maira Kaca. Lah nggih niki Taman Maira Kaca kagunganipun Kang Rayi Wara Srikandi. Api taman tak dandanane dhisik. Weh. Mangke riyen Den. Ndandosi taman gampil neng kedah. Panjenengan ngatos-atos taman ngriki niki sing tunggu keh. Iya. Kula atur matek daya langkung rumiyin nalika grah ita treng pekali. Mat marang Sang Arjuna Esmunya. Esmunya kamanungsan hati-hati. Nyuwun Pak. Apa? Nyuwun. Apa? Nyuwun. Nyuwun. Oh ben weruh nggih Pak. Nyo. Tujuane bapak kowe rasa ngrusuhi nek bendaramu. Nek bapak wae nggih Pak. Wah, kula wangi-wangi Den. Kula tak teng mriko riyen. Nyuwun Pak. Nyelo. Mborosi. Karang jenenge keluarga lan anggotan ya. Setitik titik akeh dokeh. Nyo. Ya aja diulekake kok, Jur. Wah, roh aku. Ha niki menawi nyuwun, Pak. Kok yo ndene ngono. Sing di ngoten-ngoten iki, Pak. Wis entek. Alah, nggo ngepis. Wis entek. Kowe weruh ya luwih ra. Alah. Wah, padang trawangan. Mas aku nggo kosot. Kan weruh apa-apa aduh anjlah. Nakasmana Raden Janaka wis ngagem lisah jaeng kanton Kocapa
ing nyaketi Sardana ing sapuraga kene. Manebak manar lir singa kang anadol awan malumpating jala nidi sumusuping wanawasa Satria sajake kowe ngerti karo aku ora ngerti apa dudu aku sapa jenengmu Permadiya Janaka Wijanarka kowe sing tunggu ana taman ya aku sing jaga rumeksa taman Mayorakaca Singaludra sing mburi kae sapa Petro aku ket monggo guyang-guyu yen lambene ngene iki padake guyang-guyu niki jenenge lambe golek sedulur niten wong macan mon ra kapak-kapake ngerti anggepe kula guyoni mit lair pancen ngono mboten mergo kula turu kepati tau diceker kucing yuk dadi cacat ngenten iki. Janaka onong paran. Ngopo kok dadi kuwi sak kancamu do mlebu taman? Ing pengangkah aku bakal mulyake taman. Amarga aku krung kabar sapa sing kepengin diladeni Sri Kandi kudu bisa mbangun taman. Oh ngono ya. Tak ulungake yen pancen wis iso ngalahke aku. Yen pancen Prumaja sakan, wah tak tubruk.
Nandingi aku iki. Wani ro aku ketara nggerengi aku. Turu. Tak kira nggerengi aku ngareng-ngareng. Bareng ngeces genah nek turu. Tak gugahe senajan tak pangan. Aja nganti aku dangkep julung tungkul. Aku kok wani mlebu kamarku kowe ah. Wong le turu ing sawit gedang kok ning kamar. Doedian wong-wongane. Aku iki sing kudu kon keri dhewe. Jenengmu sapa? Hah? Kowe sapa? Aku Bagong. Karo Janaka apane? Sedulur. Adike aku. Adine. Siji bapa siji biyung. Hah? Siji bapa siji biyung padha karo wong liya. Kowe sapa kowe? Yen kowe takon karo aku sing tunggu Taman Mairakaca Singaludra. Ana apa teng klene kuwi? Gandeng kowe iki ana kene. Melu Janaka mongko Janaka kalah karo aku. Kancane do mlayu kowe arep mlayu apa ora? Nek mlayu tak goyak tak pangan. Nek ora ya tak pangan. Wis ora sah bae. Ngesel-ngesel awak mlayu-mlayu ora urung tok pangan kok. Mangsa bodho lah. Wong paribasan wis watu kejepit ndok. Walik lek ngomong kuwi. Kok maju ngete-ete. Eke diwiwiti kok bongkot apa pucuk. Kabeh mung karep kepepet kaya ngene kahanan. Pokoke wong kang kejepit kaya aku kuwi mung karep pasrah ngalah. Alah dadak menyanyi. Mbok kek trewel-trewel yo nyam-nyam yo. Ngombe yo turu. Kaya kowe nek medak. Wah mangguyu. Karang yo risi kok can kowe ora. Sajege urip akeh iki aku dianu macan. Dianu iki ning nggon nanti pangan. Wong ngomong kok kan ning nggon anu. Nek kene ae ora keri ae kene yakin ora. Halus. Wah. Wah padha wae. Mak griming-griming ngono e. Keri. Aku kan mangan kowe-kowe dadi panganku tak pangan kok rewel. Nek rewel ya ora rewel, karang ya kowe ya mangan ya goblok. Empuk genjur-genjur.
terus. Nah, terus, enak toh. Terus penak ora enak ora. Anyep. Wong edan iki. Kepiye kuwi le mangan kuwi? Ora. Hah? Ora. Titik-titik ora. Waduh iki kebacut e. Kowe njut tega ora gelem mangan karo aku kaya goblok temenan. Kepeksa pangan dhewe. Ora genah wong Edian Rawal. Lah kok bareng tak cokot mbumbus. Pakanane ula ya kemen. Janaka mandhega tadah Tramasa. Yen panjenengan boten ngetok kekuatan boten sandi badhe kedrawasan piyambak tegese kepingutrawati piyambak penjara kagungan kekuatan daya pamepesan bisa mepesak liring kekarepan. Oh iya kelingan mundur Nakos Raden Janaka den engetaken marang Ki Semar Badalaya matek pamepesan Sima kang saturangga gedhene ketaman haji pamepesan tanpa kekuatan. Katon mangan anung netra kadul magruyang-gruyang manebak manaut lir singa kang anabda lawan aduh aku itu tobat Janaka. Aduh aku itu tobat Janaka Jarana. Kowe sapa buta? Aku yaksa. Lodra yaksa aku. Kadange sedulurku lanang iki. Aku njaluk pangapura Janaka aku Jarana. Yen kowe tak jolke gelem semingkir saka kene apa? Aku wis tiba basaku.
Aku gelem semingkir sepokane aku njaluk papakno. Yen kowe njaluk tak papakake kowe loro tunggal pisan. Mapano njaga percandhen Girisaranya. Kancamu jin setan pripangan giringen supaya mlayu ngidul nututi kanca-kancamu. Oh iya. Aku njaluk pangapura ngono Jalana aku tak kancaku do tak giringi. Aku lan Kakang Singarada njaluk pamit tak jagani percandhen di sana. Gelar pandang car lir sorting peponang surung tan padang asor lan pacaring purnaming ngegono Pono kawan duk mlika semana katilar Raden Janaka manjing wonten ing Kedaton manggi Dewi Warasri Kandika Capa ing pinangka sinambeting carita inggih wonten kayangan Kirpidian Sang Pandya Batai Durga kang den potah marang keng wayah Nalindra tergelung Prabu Jungkung Mardiya kadrus saka ing katebian ketingal ndedel minggang ngakasa tendani
ing kayangan ngukir pidian dandang manguri papan cumandha ing para bajul barat Gandharwa Swarlaya iki den kuasani dening Sang Pandya Bathari Durga ing lenggah katon ning pindha dadi ning Ngadarga kasebut para putra bajul barat lan den pandhikani dening Sang Hyang Jaramaya nenggi kocampo kang kepangayun nembe kiwalasowan Nalendra muter gelung Prabu Jungkung Mardya andeku marut ngaken dodho ngangulaken jangga muka lir konjem-konjema Bantala nalika semanten Sang Pandya Bathari Durga prisa maring wayah Prabu Jungkung Mardya ing kono sigra den paringi dawuh ngangsek genya sowan kepareng luci teng griya kula pun wonten paring pangandika ing adawuh kita maju tak punduti priksa sedya kita sowan ngarsa ulun kula nuwun ngesaken dawuh ulun Dewa nuntuna prengkasang saya sinawang Sangking Mandrawa wis merahina semubang iwang aruna kadinikraning aku rapuh sabdaning kukila ringkani koro saketer kini dunganing kung lir sing
ini panca pepetoking ayam wono marak katon manguwu lir tunggangan colo sawise lenggah kanthi paraga kepara ngayun padha basuki kulup jungkung mardiya kawula nuwun nampi pangestunipun pukulun kados boten kirang setunggal menapa nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pabekti kunjuk Sandapada ya wis ulun tampa Jaramaya wonten paring adawuh kabeh para kanca-kancamu bajul baret kumpulna ndok ngestoaken dawuh Bu Jungkung Mardiya nuwun wonten paring pangandika kita swana ngarsa ulun tangel lamun yen tan mengku kalep coba matur kanthi walaka ulun midhangetaken kanthi bijang satala-tala apa ta wigatine istunipun mekaten inggih wayah ngibaratipun badhe nempuh lampah namung kemawon kepangkalan benawi ing langkung ageng saged kelampan derengan tos dumugi tepining benawi sampun larut kenteling Jaladri pukulun lho kok dadi mengku pasemon kaya ngono blakane kepiye kula menika sampun dangu gandrung-gandrung kalian Sri Kandi namung kemawon menapa ta sababipun Wara Sri Kandi tansah duwa dhateng penuwun kula nolak dhateng katresnan kula trimah inggih wayah kasirnakno ikhlas lair batos jiwa raganipun inggih wayah aja kaya ngono Sri Kandi kuwi gampang pinangka angel tak kandhani tumraping tata gelar nampik lan duwa penuwunmu saben-saben kowe kirim niki toko penglamar ora diwangsuli ora kok mergo ora tresna nanging sumurpa ya nggir temonana wong tuane Sri Kandi Sri Kandi gelem dadi bojo matur iso bangun Taman Mayarkaca yen bisa gawe apike Taman Mayarkaca esuk becik sore tok boyong sore ketok apik esuk tok boyong sasongkor mangsang wayah sumulu madang ana puncaking gunung Sirna kumedhaping Kartika kasurutan Iwang Pratangga Pati jumedhul saking bumi katitik wis bangun raina aduh pukulun matur sembah yen ngaten kula nyuwun pamit badhe manggi Rama Durpada ya sing ati-ati sak pungkur kita ora tak tegake Jungkung Mardiya
Gendro mangan anung nitore soroting surya tutuk pindho lenging Kuthaka mingisyung kadulu mawa Prabowo nyadong dawuh buke Jaramaya lho aja wedi kangelan jungkung Mardya Tutna sak mangsa-mangsa ana kang ganggu gawe Belanana kuwi putuku oh ngestake dawuh kepareng nyuwun pamit ngodol lampahipun jungkung Mardya Tata lenggah ira Dutaning Sri Naranata tekaping Prawandawa Katon lumawating tias lir sang kusum Sampeyan nuwun wonten dawuh nyuwun wonten dawuh ya iki piyaying nek arep-arep panjenengane Kang Mas Permati ya Kang Mas Janaka mulane Gusti mangke keyuyun-yuyun sare ora sekeca darurai lawuh Raden Janaka ki baguse kaya ngono to
Aku anggere Raden Canaka kaya-kaya karo bojoku sing werdur laku sengit. Sapa bojoku? Wis rasa nyambut gawe bendina mung dolan-dolan. Ya karang jenenge wong lanang kene ora digawe kowe sing goleke gawean. Sembah bekti kula kunjuk pangeran. Wis tak tampa wong ayu. Pangestuku tampanono. Kula pundi? Maksir ngono ya. Sing disebut wong ayu iki kono kok maksir dadaku. Monggo bojoku karo temune wong ayu ora. Sampun kula lenggah skeca. Kados pundi pinjenengan kula ajeng-ajeng kraos penggalipun napa kados pundi? Kok tindak wonten ing kedaton taman Merakaca kados pundi? Sampun sae. Aku krungu kabar yen sapa sing bisa dandani Taman Merakaca ya kuwi sing tok lateni. Mboten lepat panjenengan Raden. Aku saguh ndandani Taman Merakaca sakabin taun. Ora sah ngenteni taunan. Iki mengko aku saguh mulih kaya jaman semana.